balik ning channelnya New Official. Dino iki dhewe bakalan bahas tentang dunia foto. Apapun tentang foto, terus ki dino iki ana tamu kade tukang foto sapa bae ki? Ana sapa bae ki? Mas Ahmad Sufi. Ahmad Sufi, Mas Faik ID, sama Mas Sam Budi Rizal. Sam Budi Rizal. Aku pengen takon ki tentang foto-foto ki. Tak salah dhisik pe yo, tak acak. Coba ki Mas Faik sik. Spesialis Mas foto Faik. Mas Faik. Spesifikasi nih foto ini apa? Spesialis foto apa ki? Shockbreaker tabung Di motor. di motor. Mau spesifikasi. Oh, spesialisasi. Oh, spesialisasi. Iya. Yo, aku di bidang tentang fotografer wedding. Oh, wedding. Nama skala wedding, OPE, kita foto aku pra-wedding, post-wed. Oh, berarti pas wedding sakwise wedding kok ya. Nah, tapi nek foto produk aku ora terima. Oh, ana kok. Iya, aku wedding to. Khusus wedding. Wedding. Foto produk ono dhewe kancaku. Oh, iya. Oke. Terus Mas Ahmad aja loh, Ahmad Jalani. Ahmad Sufi sing ngupeng. Oh, Sufi yo. Sufi. Akhirnya kali. Sini dia. Kamu enggak salah saya sih, kamu kok. Kamu perlu topeng kok, Mas. Topeng kok kayak Water. Anak Joy. Citra berarti. Betul-betulan. Apa Kontennya Joy. Foto. Menjadikan nama. Katalog batin. Yo. Produk tentang produk. Oke. Mas Sufi iki mendalami dunia foto apa ki? Foto model. Oh, foto model. Oh, jangan cocok. Ya sampai model sing ngene-ngene wae ya. Iya. Jadi terus kan. Sing ulet pucuk-pucuk kok ya. Nah, saiki sapa ki? Mas Sam iki mendalami foto apa ki? Aku Mas ki. biyen pertama motret kuwi tek HP, Mas. Oh, tek HP? Yo. Ah, Biyen apa sih biyen Mas Rano? Oh iya, Ding, maksudnya iki kamera sing tek HP. Oh, tek HP. Iya, iya. Jadi biyen ki tahun piro sih yo? Lebar sunat. Lek kuwi duwe HP. sumbanganku tak tukoke HP ono kamerane. Berarti sunatanmu wis SMA. Iya, berarti HP orangnya SMA, Mas. Lah aku kelas papat SMA, Mas. Sampai kelas apa? Yo. Wis awal ta, Mas? Tukoke HP sing ono kamerane. Lah terus tak nggo moto-moto kuwi. Heeh. Foto apa sih, Mas? Awalnya, Mas? Ya moto saksingan, Saksingan. sakmene mbok godhong, mbok Laler. semut, laler. Lah kuwi dong kuwi tak kembangke. Selojuwi aku nyelengi tak tuku kamera sing rega mbiyek ki 1 juta wis musuwur, Mas. Sudah wis. Yo. Apa ya mbiyen no? Lah terus kuwi aku sinau karo kanca-kanca. Lah nek wis lek kuwi temu bangsane Mas Supi. Supi. Oh, iki Foto model. mbiyen. Sak padu. Yo, biyen pertamane Tak temu jalan Mas berarti, Mas, Supi. oh? Yo. Tak jalan. Jalan bareng. Ayo jalan bareng. Iki ke bijilan, Mas. Dendeng terus. Lah kuwi pengalamanku dek pertama motret ki dek koyo kuwi, Mas. Nah, lah nek saiki spesialisasine apa, Mas? Sampeyan Mas saiki. Aku nek saiki padha bae ya ora duwe Spesialisasi. Berarti Apa bae? iki opo bae wis ah. Tak terima. Nggo Selagi. moto sunatan, Oh, sunatan. tinggepan, tahun, Tinggepan. tinggepan. Mati, mau mati. Malam pertama foto sih, Mas. Motor pian. Tapi cok seneni. Oh, iya. Ngapurane Mas oh. Nyamui akeh kok. Ning. Suarane nini. Ada nyamuk, Bos. Anak kayu-kayu. Beci kok. Yo memes suarane kok. Dari ki studio cedak. Iya karo Bakal kayu. iya buri-buri. Akeh sengon. Akeh sengon. Lagi bahas tentang fotografi komersil opo? Yo karo beli pen Mas, Kayu. bukan sampean butuh. Oh iya. Ayo, Mas Ahmad Ya. mulai apa? Mulai nyekel kamera tahun piro? Tahun. Nyekel to, ya. Nyekel kok. Dolanan kamera lah. Oh, dolanan. Awalnya Masih kamera terus didolani yo. Nah, Ini tak Oleh cewek kan lho. Iya. Ini diapel kan. Pertama nyaknyuk kamera. kuwi iki mbiyen ki ya pertama ngerti kamera sih gara-gara arang apa ya
usiane bijak remaja seneng foto kan Iya, ya. iya Ya, iya foto seneng Berarti zamane sampean ngrental. iya aku pertama memang ngerentalke duwe siji selote loro selote telu selote siji maneh Berarti sampe sudah kabeh. Sampai Mas Bali. Wah, sewake Bali. disewake Bali nare yo ora apa-apa wis tekane Entek. tekane apa arane tekan kamera ring kotak iki kamera apa kae Mas orekan ki sih Ora anu kae kok Ah. Xiaomi. nah tekane kowe sing ana pendonge ki sih Mas Ken. nah nah di kuwi mangke kenal kuwi koncone Mas Pak iki wong Arab ta Mas Apa benar? Berarti ana iki kajian apa oh tentang foto. ya Campur. Oh, kayak iki ya. ya ngono ya dikenalke lah dunia kuwi mangke apa nikahan nang foto itu Oh, Ding, Nah, ding. Kawinan. kawinan lebar kuwi wis isa mangke ora rada paham mangke temu koncone Mas Paik maneh koncone Mas Aryo Oh. Kayak YouTuber juga ayo channel ono Tapi buat channelnya apa aku? Aryo Bungsu Oh, iya. ngomong nangis no. hati wira kayak gitu nah makanya neng dunia videografer Oh, ning Bukan kono. sama iki. beronong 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 nih. ya betul PKP. tapi cak melenceng deh konten gimana ya Ya, Ini apa? foto Wah, kayaknya bacot sak seneng Iya, ora apa. pokoknya buat videografer Hmm. nah mulai kuwi ya mungkin jadi kayaknya nggak orang moto ya mungkin video ya Nah, media ya cak ya. Ya sambilan akeh berarti Mas. Yo mundetalan. Mau ditaruh. Sana. Ya mau kowe sampean lahir nang bulan apa kowe iso nang tuh? Bisa kabeh ya. Legeno Legeno. Sing bener kono. Legonan asale Legonan. So dadi nek diundang apa Iso, sampe. ya Iki juga suro. Oh, iya. Suro-suro bisa. Lah langsung. Kayak iki kok awalan gue kenalan kayak kenalan. Saiki aku pengen takon-takon iki. Selama sampean motret kuwi hal sing menurut sampean pengalaman ya. Berarti sampean kan motret yo suwi kan yo. Sing paling angel maksud dalam arti iki koyo nek sampean wedding Mas yo. Mantan. Yo manten lah yo. Ning manten iki apa sih Mas sing angel nek foto manten kuwi? Yang menurut sampean dhewe kok iki lho. Yo ora ono sing angel sih. Ono sing angel. Barang ketok. Sing penting ekspektasine aja keduren. Oh, iya. Ngono wae. Durung mesti kabeh. Apa maneh manten kene sih mantene kan nang kampung. Ya ora kok. Durung mesti manten kampung ki ngene wis pikirane dhuwur ekspektasine apik. Iya. Ternyata ora yo kae. Oh ya, ada aku amit. Nek kampung soalnya iki yo. Ngene Pak Mangkat wis nyetil dan jalan Nang, belum. iki koyo Mas Yayan kae kan bilang Mas banyak Yayan. cacu. Oh, iya. Tangi turu angel. Dene geret capuk. Kuwi yo iki nang Jadi ki- kampung ki yo ngono kuwi. Berarti Lah lakone apa sak bisone sak apike lho Mas. kuwi wis tanggung jawab. Tanggung jawab. Kono bayar ya awake dhewe, nek dhewe kudu tanggung jawab. Hasilkan karya yang terbaik, Oh, sing paling iya. apik. Di ora entuk ngeluh. Ora entuk ngeluh. Ora ngeluh apa. Tapi yo. job neng kota karo neng kampung juga kita membedakan atau gimana Mas? Yo tetep Apa tergantung paketan juga? Tergantung paketan mesti tergantung, tapi nek tergantung terus mangke mati Mas. Oh, iya. Masuk Mas. Ya iya ta Mas. Yo sesuai paket, sesuai Tapi permintaan. pelayanan servis dibedakan atau sama juga? Pelayanan servis kadang yo cak di nah karbune nganu. Mas iki motor Mas. Foto. Foto. Sampai pelayanan. Pelayanan foto. Oh, pelayanan. Ah, susu sampai sak servis Mas. Enak Mas. Iya, iya. Mumet wis ditanake Mas. Nek ditanake sing Juni yo rampung. Duite wis do bali Mas, mana Mas? Yo alhamdulillah wis. Oh, wis. Aman. terus ngawin nih Mas Alhamdulillah ada. Selamu. Ya, alhamdulillah ya.
Nah iki kadek masuk cukup ini lah ya. Coba nek kadek iki koe Mas apa ki? Ahmad Sufi. Mas Ahmad Sufi. Selama sampean ngotet model kuwi sing paling angel ki apa Mas? Apa posene apa wonge angel Mas. Apa angel nafsune kan. Biasane nek model ki angel nafsu. Kuwi mesti. Imane kuat, imane kuat to. Rone. Imane oget. Coba aku pengen ngerti nek bidik pas motret model iku yang apa Mas? Apa kaya Apa lagi Kondisi kali kita lho. Oh iya. Ya, menurut sampean sing angel pas motret model itu apa Mas? Kuwi. Angale model kuwi Manggone kanggo Mas. Heeh. Orang Manggone sesuai konsep. pakaiane Oh, sesuai konsep sing sampean pikir kok gitu. Lah pikirnya sampean prene Mas. Biasa pengen Konsep favorit. konsep favoritnya sampean. Iya. Panas panas. Pokoknya mana dong? Semua ini bahas model. Bahas model kok panas. Yang kayaknya orang dongeng-dongeng terus ya. Paling penake Mas yo. Yo delok situasi Mas, nek motone isu-isu, oh seger-seger kae. Yo manggone ring buku terang aja. Iya. Jaketan tapi sore Tapi teko. ini isu kok Mas Isu. Nek ada awas iki. Awan sithik. Semua. Semua pasti. Mato kami kowe. Betul Pak. Ada sore Mas. Ini isu kan bisa tutup, awas sithik buka sithik. Sore ya. Sore. Sore iki wayah yati. Ada satu-satu. Balik wong atus kebenar to. Iya, ada fotonya. Terima kasih sore Mas. Iki ring ditakoki aku tuh ya. Kowe nrono ring jawab nrono Mas. Wis sampean ngopot bae lagi. Asline iki ring foto apa kono. Ya aku pengen ngerti Mas. Ya sore. Sore-sore yang kelurune terus sing detek iki terutama nggone Mas. Oh, wis mulai peteng saya nangel. Oh, iya. orang semilir apa ngisore alang-alang. Iya. Sama menutupi ya. Kelas sampai Mun sarsara Mas. terus. Kita. Tapi aku tak takoki Mas. Apa? Nek pas foto model ning outdoor ki sih opo ning alang-alang aku ki sampean cok sangu autan tuh ra Mas. Nah, otan cara Mas rasa kowe iki ilang nang le. Sangune tikar mesti. Oh iya. Orang awalnya jadan. Oh, jadian. Karmana yang senenge sing lain-lain cindik-cindik Mas. Oh, Jadi iya. fotonya Asal iki mripat aduh karo dok. Oh, iya. Seorang boleh cara apa? Bareng-bareng. Oh, Kena detaile ya. Oh iya iya. Lah di makro ngene. Jet makro. Ono lalar nepo kan bisa ngeplake Mas. Apa nek sing di-fly? Jadi selain motret bisa melindungi si model Ya iki. tetep dadi asisten. Berarti dilindungi modelnya Mas, oh dilindungi Mas. Oh. Iya. Dilindungi. Ya aku tak cukup nek sampean wis ngono aku nek dodo aku kene durasine 4 jam ya. Short time aja jadi long time. Nah, pokoknya intinya dunia model kuwi berarti menyesuaikan jadi Mas. Menyesuaikan. Tapi kadang keinginannya dhewe modele ora sanggup apa kadek apa namanya? Sesuai ekspektasi Oh, juga. sesuai ekspektasi. Betul. Terus Ya. apa mana kan model biasanya sering outdoor Mas, berarti nyesuaikan situasi dan kondisi. Berarti sikon gitu. Nah, iki saiki kan mau masuk wis. Ya, terakhir. Terus apa ya? Saiki Mas Sem. Iya. Mas Sem ki ngomong sampean spesialisasi ini foto apa ki? Aku ora. Biasane. Oh, iso kabeh sih ya Masih, orang iya. Oh, berarti Amron. apa ki? Iki Segala meter. mantenan, iki foto Model. model. Iki. Berarti iki Kabeh kabeh. Nah, Oh, berarti gini wis. Selama sampean motret ki pengalaman opo sing paling berkesan, Mas? Aku nembe wingi otok ki Mas. Apa ki? Motret Hmm. terus tangi isu. Itu, Dengan tekan lokasi memori ra kegowo. mantap. Lah sampean berarti satu. Mas, kok ceritane kocok Mas? Kok ceritane kocok kodok Mas? Ya kene mesti kesalahan fatal wis. Wis foto. Oh, berarti sampean ki Yo. Delok kok pada ngono. berarti sampean ki moto nikahan juga. Nikahan waktu kuwi. Akad, pas akad. Pas akad kan nek umume wong Kalongan kan isu. Isu kok jam 6 itu apa jam 7.08? Pas akad ki ning nggon randan acara kuwi jam 6. Jam 6. Aku OTW di omah jam 5. Oh. Jam 5 tekan lokasi setengah 6.
aku nonton nyeting alat ki. Sabe. Tapi waktu iki aku ora ngecek pas ning nggon memori. Oh, asline sing nggawa sapa, Mas? Kuwi kan mengene iki dienggo mangkat koncoku. Oh, mangkat to. Lah retik kan isi ono kuwi iki. Salah dipindah kuwi. Pas kuwi aku notone liyane lighting, lensa kok kuwi. Terus macam mau. Kuwi iki taraku wis ono. Dome waktu motret Pak Ijab. Wis tapo Ijab kuwi. Bret ya lampune murut terus kuwi. Oh iya. Berarti ki apa-apa sono to. Ah. Ternyata dong Ijab wis keluar ora ono gambar. Ono mah. Nah nyong ki dobenan kuwi ta Mas nang TKP ya. Ya ono tapi no tong tadi. Tapi lain. Sera. Sampeyan konsep iki kan sampeyan kan Mas. Kok iki cerita Mas. Oh iki Mas. Oh parah kok. Ya kuwi maksude kuwi iki tibane padha bae nang ceritaku. Oh, berarti ini niki Berarti malah garang kuwi ceritane. yo ini niki nek dunia foto ke siji teliti Teliti juga Mas, cermat ya. Teliti. Ya ning Alat-alat disiplin saya. lah. Kuwi Harus foto. disiplin. Kudu. Apa Soalnya, foto Mas? Misal Disiplin. besok meh mangkat ki yo. Yo Hmm. kabeh dipersiapke yo gearmu. Alat-alat kok lah yo. kabeh Pak Tauran Mas Oki lho. Iya. Gitu Pak Tauran lho. Kriwel. Gir ki apa kuwi? Kamera, lensa, Oh, iya. terutama memori, baterai, kuwi aja ngasih ketinggalan. Flash. Sing Flash kok iya. Flash berarti superhero. Hmm, Superhero oke. aja yo tinggalan cepet Cepet lah cepet to. Lah kuwi kabeh dipersiapke nek yo misal ono apa? Memori ketinggalan. Fatal berarti. Yo, Sudah diantisipasi, Mas, yo. Misal bojo ditinggal sik ora Ya, apa aja. Nek utek Mas. Tak kuwi sing penting kuwi. Kuwi itu Jadi ngene, Jawa. kancaku. Lah nek kancaku pre Mas, kalau diutek berarti pre. Ya kuwi Ayo. ana rasa Yo, doang. wis ora. Ora masuk. Masuk. Berarti aku intine nang fotografi komersil kudu dipersiapke kabeh. Wajib. jadi Adus nopo? oh ya adus juga Mas. Tapi kadang fotografer wedding-e akeh sing jarang Jarang adus sih. Mana mangkat isu. Nah, yo males Minyak Mas. Hah? Atau minyak apa? Sing penting sangu. minyak. Sikat gigi. Wajah tawasi. Lali singkatan nek Kowe pakanan. sing biasane moto isu-isu aja lali kuwi digawa. Sing sukan adus. Yo. Ora mung tukang rias tok sing nggawa make up. Sing sungkan adus ya akeh tangane. Ini tangane kok ngono Mas. Soale pancen yo tangane dhewe. Yo. Berarti Tapi saya disiplin Mas, udah bojo. Semoga. Iya. Disiplin. ini niki yo nek dunia foto komersil ke berarti kudu dipersiapkan secara matang. Terus apa namanya mau? Bertanggung Disiplin, jawab. disiplin, tanggung jawab. Tanggung jawab, kudu tanggung jawab. Iya, berarti disiplin. Pemane wong lanang. Oh iya. Disiplin, tanggung jawab. Apa meneh iki? Yo akeh. Ya kuwi padha bae tata carane motret napa ki. Itu sepak attitude to berarti disiplin, tanggung jawab, attitude. Berarti motret ki ora gampang Mas. Ora gampang. Ora gampang, oh. Ora gampang bayi bae sekali kamera kon motret. Oh, iya. Bisa. Nggo kowe Kan yo. mesti kabeh. Siap, Wong iya. bisa motret, Hmm. terutama misal eksposo, Iya. tentang Berarti ki kowe nek kok ki istilah kuwi belajar Mas kok dipare siki-siki to. apa maneh ning manten kuwi sing diutamake tentang momen. Oh, momen. Nah wis ketinggalan momen yo kuwi wis fatal. Apa meneh nek ijab ora sama baleni Mas. Baleni, Mas. Baleni mangke kalian pindu. Walah. Piye Berat. Cek Iki nek berat. Aku tak ngomong karo orang Mas. Kowe kabeh Kowe kabeh fotografer, mendalami mendalami dunia dunia. foto komersil lo, aja lali kuwi ya dirungokke tips-tipse. Apa bae kuwi kudu disiapke. Cek alat. Cek alat, Salah, checklist, di checklist Nah, sing checklist, cek alat, Adus isu. adus iso. yo kuwi ora wajib. Kuwi Sama biasa Mas. Yo, berarti ini disiplin, tanggung jawab, attitude, Konten. Konten, yang penting lah kuwi konten juga. Konten. Konten itu disiplin. Siap. Oke, saiki dhewe kedatangan tamu Dari dunia video kami. Video. Nah, sambut Baru datang nih teman kita nih, yo. Rio. Mas Abdul. Ini Mas. Gini Mas. Apa sih Mas?
Iya, Mas. Cek kene, cuk. Oke. Jadi Mas. Aman Mas. Aku saka Pekalongan sih. Sopo Pekalongan sih. Sopo Pekalongan. Sopo ki duit Mas orane. Oh iya. Aku lu bedek ngomah. Oh, bedek. Nah, iki mumpung ono Mas Fikil ya. Oke, siap. Bagian apa masalah Iki kan tentang video iki. Nah, mumpung ono sekalian ki. Berarti videografer komersil. Nah, iki mau fotografi komersil loh. Nah, saiki sampean ki ning dunia video iki sampean mulai awet kapan, Mas? Aku Kapan, mulai lulus SMA ya, Mas. Sampean SMA, Mas. Piro Mas? Sampean tahun SMA. SMA, Mas. Kata SMP, Mas. Aku Lah, aja SMP jenengan. 2007. 2007. 2017. Nah, iki 2007 teman-teman. Wah, iki maksudnya aku Pak ngundange sepuh Kamu jangan Pak D. Oh, berarti sampean ono pitulasi. Awalnya piye iki kok isone mendalami dunia video iki piye? Seneng, Apa dijaki, apa tiba-tiba pengen, Ada apa piye? Apa terpaksa. Wes oke. Open rekrutmen. Awal iki ya kuwi apa lulus terus ning Batik TV. Oh, Mbak Titi nyantai, Mas. Iya ning Batik TV ya. Batik TV. Oh, Mbak Titi. Stasiun Batik. Batik TV. Kudu Batik TV. Stasiun TV Stasiun. Pekalongan. Oh, iya, stasiun Stasiun TV Pekalongan sih. Swasta. Akhirnya karena kuwi ya akhirnya senang video. Senang video. Berarti pertamane padha bae dik hobi kok Mas sampean iki. Pertamane mergo Asik bos. di kuwi ne apa bisa di manajemen ini penak. Berarti ya kuwi manajemen juga penting. Oh, kuwi aja lali iki mau dina foto juga kuwi jalan iki. Lali iki ketinggalan. Ora, aku pak takon meneh Mas. Awale sampean nerima job dhewe apa wae wong apa piye? Ya Videografer iki. awalnya videografer aku ya pertama dewe cuma harapan itu kudu bosane Aduh sebut merah. wedding. Jadi awalnya Mas pertama kali balik cuma teh. Seneng-seneng toh. Seneng-seneng toh. Tapi mengerjakan langsung kalau sing oleh bayaran orang bayaran aku ge. Oh, iya bener. Ini gawe bangsane konten. YouTuber tuh Mas. Iya juga. Oh, sing Channel apa? Caranya Nang berangkat keruduk kok. berangkat ini kan soalnya di sini kok. sampean ku bayar aku tapi Mas. Oh ya orang coba balik laporannya langsung saja. Sehat. Nah, terus ki berarti iki mbiyen ki sampean di dunia foto dunia video Mas Iya, itu. video. Dan alatnya pertama wis sampean dhewe apa nyewa sih Mas? Pertama aku rental. Oh ya tahu, tapi basic pengambilan video gambar iki wis bisa sih. Oke. Belajar apa Belajarnya saka si Batik TV karo kuwi. Pengalaman. Berarti pengalaman orang atau tidak kuwi berarti yo. Takon atau tidak lahir sama langsung so video. Digendong karo video Mas. Terus Terus aku berarti pengen bahas ini nah. Paling sing gak seneng Mas. Ya Mas, semua. Aku ya dikelalen kan. tapi ini sebenarnya Mas nek Apa video karo foto ki padha Mas. Padha. Sing bedake Sing bedake cuma video ki gambar gerak, nek foto ki gambar antar. Yo Mas, yo Mas. Mas. Orang nek salah kaprah ning Pekalongan kan kuwi, salah kaprah ning Pekalongan ki mesti nek cak video dong tentu iso moto. Lah kuwi kesalahan Mas. Sampai di foto juga berarti Mas. Ya iso iki Lah saiki ayo ya nek sebenarnya nek moto ki sebenarnya ya bisa. Video, foto bae iso jane. Lah sampean kan moto juga Mas. Ah. Biasanya moto apa Mas? Nek foto aku senenge ning arah-arah Nyetrit apa. ning Oh, model. Jalan balik portret to. potret. ora udah boten aku gendeni aku agak landscape sithik. Oh, HI ayo orang ke HI. Yo landscape. Ya wis. Oh, ya sing nang tanggalan kan. Berarti senenge sobone ning alas to. Ya sobone alas. Sobone ning alas. Tapi setelah ketemu kancaku ki ya aku senenge iki foto potret. Berarti kocok. Kanca nang jaga video iki kok Mas. Sing Mas. Tapi portret itu tentang
potret. Nah, biasanya foto apa Mas? Foto iki. Biasanya iki Konsep iki sing konsep sing nude art. Iya, kok ada panas kok. Lah foto cakemmu. Tapi nude iki lho foto pornografi lho perbedaannya. Ah, iya. Yang perlu Mas, ngomong mana Mas? Yang perlu garis bawahi. Tolong ditulis soal yang sering jadi salah paham. Nude karo pornografi iki beda. Betul. Nek pornografi iki menggambarkan bener-bener orang ana senine. Tapi nek nafsu Mas. Nafsu bener-bener nafsu ben bisa gawe hasrate wong kuwi. Tapi nek nude iso gawe hasrate wong kuwi, iso gawe hasrate wong nunggali videone naik tapi ora ning porno. Berarti seni Bermain cahaya kah atau apa kuwi. Nah, bermain dengan yang lain, Mas. Misalkan apa Yo beda banget. Pas kayak misalnya nek sisane Mas. Pertama awal foto Mas. awalnya foto dan ngomong lah soalnya. Oh, nek Pekalongan kok. Kok iki biasane iki negosiasi antara model sama fotografer. Berarti nek Jane iki mesik Mas tak tengah jane iki bukan semua fotografer kayak ngene Mas. Cuma ada oknum yang melakukannya gitu Mas. Doakan. Jadi ben asal kabeh ki nggo WKB Bukannya apa, no? Bukannya dia tukang foto kuwi. Ya, ben asal kabeh bukannya dia tukang foto ki akeh ceweke akeh apa. Salah paham. Tuh. Cuma ki beberapa oknum ada yang seperti itu. tapi rata-rata cewek do mampir mrene dhewe. Mantap. Oke, saiki aku meh takon nggo sampean-sampean kabeh iki, Mas. Menanggapi saiki akeh sih yo ning Pekalongan yo mungkin ning luar kota juga ono sih. Misalnya dengan moto manten. Terus ono salah satu tamune nitip foto THP. Lah kuwi menurut sampean-sampean kabeh piye? Saiki Dik Mas Pak Eksik sing genrene mantenan. Monggo Mas. Yo nek menurutku yo kuwi wis dudu job dese awake dhewe yo. Coba dulu, itu Mas volumenya Mas. Hah? Volumenya pendek. Lu kenceng iki soalnya penting ya Mas. Nah, penting bedi. Penting yang iki Di marke arek kuwi. Jadi mau titip motret THP. Biasanya tamu-tamu akeh. Tamu akeh. Yo kuwi akune merake ada fotografer. Iya, sebenarnya. Yo kan soalnya kan kuwi wis dudu job dese. Ah. Seharusnya yo nek misal ono WO Kuwi tugas job WO. dese tugasnya WO. Soalnya kene emang tugasnya mendokumentasikan wedding kan Acara motret pakai handphone para tamu. Ya amet sewu. Ya, itu kan juga mengganggu juga Kuwi Mas ya. mengganggu kenyamanan para fotografer wedding. Ya, yuk di garis bawah ya mengganggu kenyamanan lu. Bagiku ya Bukan tidak boleh, cuma mengganggu kerja. kita kan Bisa sono menginginkan momen ke sono momen video apa Mas titip HP Mengganggu. HP matamu. jadi kita itu menginginkan hasil yang terbaik, tapi pas di saat kowe kabeh do jawab foto yang HP kadang cok Mas aku nitip Mas kene wis fokus ya. Wis fokus aku meh moto iki meh tak gawe-gawe iki tiba-tiba ana wong Mas nitip HP Mas otomatis kan kadang cok. Iya. Apa sih? Buyar oke. Apa maneh nek sing misal tamu undangan, Ikut misal akad, nganggo motret, nganggo Nek basa kalongane jerimpung. jrempung. Ya kuwi kudu tanggung jawabmu, tanggung jawab awake dhewe kabeh sebagai fotografer. Nek ngene ora oleh momen kuwi Kok ditakoke, ditakoke, ditakoke. Lah nek awakmu kuwi sing nonton tamu kon manten Tulu. motret kandhane angel. Oke, cukup dari emosi. Oke. Dek Mas dhewe piye? Masa lebih menanggapi hal seperti itu. Itu. Emosi. Kalau Mas kalau Sabar. Ya sebenarnya sih kuwi padha bae hal-hal sing ya benar mengganggu. Cuman di sisi lain kene iki padha bae ora penak nek Pak. Misale dititipi HP, oh aja aku Mas, aku iki kadang ora penak. Jadi Soale kan kene sing Kewo. ora. berarti ini niki nek iso ki sepengertiane ngene sih. Yo, pengertian. Aja diganggu. Kan padha bae sih kowe dhewe nek sik kerja tiba-tiba diganggu. Ya kan sing Yo aja nyepeleke. kita kan juga semangatnya kan kurang. Apa Mas? Pengertian. Mana gue nek wis ganggu momen motret ngene opo kowe motretnya bakal dicetak nganggo HP. Yo siap. Video yo ora mau edit upload.
Yo mesake mantene bayar awake dhewe larang. Nah, kuwi. Soalnya kan kene sing dipercayani kon dokumentasi. Tanggung jawab Mas ya, tanggung jawab Iya. yo. Mas sampean ngato Mas om dhewe. Aku hormati sing tuwa. Cukup ya, Hormati sing Sing tuwa. nom. Oke, Mas cukup. Oke, Mas saiki Mas Supi. Ya, yo ora ada Dik sing mau diomongke Mas Sam karo Mas Pae. Yo kan pedep Iya. Ada kene jare Mas. Terus bahasane lho. Ya, ya. Ya, wis sing kuwi padha bae sing diberarti kuwi soal durasi. Durasi. Ya, betul. Soal durasi. Durasi apa Mas sih Mas? Durasi kuwi Mas. Mantane. Oh, iya. Ya, malah seneng. Masakno kuwi mantanmu. Mantani. Wis ngenteni wis totos ditata bener-bener. Nomor tetep HP. Mas ini Mas, wis pak foto, tetep HP. Wedi nek dikai. Iya, mbok kira nang iki parkiran apa piye? Mau tetep ki ya. Ya kuwi amit sewu pengertiane lah. Iya, pengertiane. Kok meneh ngasih ngalingi ya. Nah, kuwi ngalingi. Ganggu omongan rusak. Ini pemene petengi Mas oh. Oh. Petengi iki masih Oh, mengelap cahaya. menutupi cahaya, menutupi Cahaya. Jadi ya kali ini kan ngedek. Nah. Nah, nutupi kan flashmu ditutupi yo lho. Iya. Nah, kok. Sebenarnya kok bal-balan Ya, apa bener. bener. Nah, saiki kan iki wis tadi dunia foto wis yo. Nah, saiki dunia video. Kadang ono keluh kesah kok ya Mas? Jenengan Mas. Sering Mas, sering. Semisal ki Mas, kene si Pak Derek. Dari apa ki? Dari apa? Derek mantene sing Pak Derek. Istilah apa? Pokoknya nanti dari Derek sih mengarahkan Connection, foto. connection. Ya, mengarahkan semi kan kalau mantan kan belum tentu model sing iso gaya dhewe. Kan kita tak diarahkan enggak videographer Mas. Kali dong. Selabi ono apa ono sing nyumbang ono sing ngiring-ngiring apa jenenge Mas? Maksudnya sing Yo tamu lah. tamu undangan teko terakhiran Mas. Pengiring. Tamu undangan teko terakhir wis diarah wis di teman-teman teko kan salaman otomatis. Kan Buyar biar maneh baleni. Lah kuwi kanggo sampean sing nyumbange paling buri rasa nyumbang Pengantin. pisan. Sing go sama-sama sing nyoba keri, malah aja akeh nyumbang sing akeh. Ah, iya no. Masuk. Tutu malah ora akeh kok wis ora Ini ki kabeh yo. Nek aku kadang juga kadang mas-mas iki yo. Jane ini nih pengertiannya kadang sampeane. Kene sik wayahe kerja ya tolong dihormati juga. Aja diganggu pas momen-momen penting apa maneh pas akad kadang sik kene sik Momen sakral. ngenteni akad ki. Kebil tuh lah, Dipek. ono lewat ning kok. Sampai itu Wih, belum pengertiannya kadang sampean yo. Pasti ben foto-foto bae penak lah. Bukane ora oleh cuman kuwi Pengertian. Yo man kerja sama nih juga. Ah. Ben saling enak kabeh. Iya. Hargai. Hargai. Biar Mas. 500. Nah, iki penake apa meneh sing aku mumpung sih ame-ame wedding Mas wedding iki apa sih keluh kesan wedding apa meneh? Meh entah kuwi kade klien Berarti prias vendor vendor lain sah kuwi. Biasanya keluh kesah apa sing Dek Mas Sufi, monggo. Kok saya tapi nek iso aja sebut merek Mas, jadi ben foto-foto enak. Inisial ae ya, aja inisial ki foto bae. Inisial ra apa. Ono lah oke lho ya. oh, kalau kesah soal ora akeh Mas, tapi Kayak dia. ngapain sapa kan ngene kan. Aduh, ini kayak lo. Abeku ke. Yo, soalnya kayak so mau ono gangguan sitik lah ya. Sorry. Ya, ono telepon biasa klien lah. Selain Mumpung sik laris. alhamdulillah. Nah, saiki mumpung sih bahas tentang dunia foto wedding ya Mas. Kan mau foto komersil, video komersil juga. Mumpung sih bahas wedding komersil iki, ya wedding lah ya. Wedding lah. Manten lah, ben berarti. Fotografi komersil. Nah, ini selain permasalahan seperti yang tadi itu kan ono sing jauh foto dan berbagai macam ono sing ganggu pas momen-momen lah. Iki saiki ono mana sih menurut sampean iki keluh kesah sing ning dunia foto ki apa bae Ya. foto manten lah. Kabeh ngono mesti ono keluh kesahe yo. Heeh. Ya kok. Ya wis kalau kesah Kesah. tapi yo nek aja ngeluh. Kesah kowe tapi kisah. Terus nah iki ki nih masalah koyo masalah harga
paket wedding foto dan video ki menurut sampean ki wis normal apa ono Naik jumlah turun, apa apa piye yo iki lho. Yo setiap daerah Heeh, daerah setiap vendor mesti duwe rego dhewe. karena Yo karena kelebihan itu. yo beda-beda juga ana sing nganggo alat A, ana sing kamerane B, yo kan ora mesti kabeh. kualitas juga. Nganggo misal kamerane yo nek nang kamera iki sensor misalnya sing full frame, Iya. APS-C nek kuwi sing regane larang yo anu yo ora mesti kabeh gitu. Berarti Yo, menyesuaikan. Yo nek ngomong rego padha ora yo mesti rego beda-beda. Iya, penting ki wis stabil Mas, ora terlalu murah di liyane ya juga nek kelarangan ya malah parah kan. Tinggal kok. nek koyo ning daerah menyesuaikan rego pasaran. Aduh. Ojo terlalu adoh iya. Iya. Dan koyo juga ayu yo ya. kan padha bae dhewe kerja luru duit yo nek iso ke yo aja terlalu mateni rego juga Mas istilahnya ngono Mas. Iya. Masa standar nek kene regane contoh juta 200 ono sing rego 100 apa 800 kok 100 parah dhewe, parah juga dhewe. dhewe. Apa hindang kok. Ah iya makane kuwi mesti tapi menurut sampean sih normal berarti ya sih regane sih ya batas normal langsung. Iya. Yo Jalan. aku yo delok yo normal. Penting yo kuwi menyesuaikan nek misal Orang liyane kamerane nganu yo rego murah yo ora masalah. Ya. Kameramu larang yo kuwi kudu wajib. Iya, kualitas. Iya, tetap. Ya, jadi ben studio iki Yo oke lah. nah, Sih ulang ngomong ngene ya. Yo nek misal kamerane ono sing kamerane murah, kono larang kuwi apik. Ah. Jos. Siap. Pinter dodolane. Sampai Cepet ngaji Mas. Soalnya kamera apik, dodolane murah berarti Mas. Ya mungkin sing golek portofolio. Oh. Tapi kok terus Mas? Mungkin portofolio. Kalau mending rusak rego kancane lah. Tapi nek misal ora tapi maksudnya ono sisi kok sih ono gawe pasar dhewe mangke pasar luas. Pasar malam Mas. Black market atau di dino. Nah, biasanya ana sing vendor lahir anyar-anyar ke sih Mas. Murah-murah Jadi jajaran masuk. aku pengen bahas ini Mas. Sing nggo vendor-vendor anyar sing nggo kowe-kowe kabeh sing pengen dolanan dunia foto manten ki apa sih tips apa Tips sing khususnya perlu lah. sing perlu di share Oke, Mas. mending nek misal apa jenenge sing mau anyar-anyaran. vendor anyar. Sing vendor anyar yo akeh sik portofoliomu. Iya. Aja asal terjun nang dunia fotografi Iya. wedding manten. Ah. Apa salah manten Mas? Nah, Berarti Soalnya tanggung jawabnya gede. Momen soalnya itu momen yo pengen wong seumur hidup pisan terus golek dokumentasi yo sing apik. Iya. Kualitasnya terjaga. bukan berarti orang menyesuaikan rego berarti Mas. Nah, iya. Soalnya Itu orang rewel juga. Ah. Aku wis Nyampe jalo murah. kok mana kene. Kalau link juga, link harus Link apa, Mas? Maksudnya link gue ya. Oh, dulu ya. Aneh sih nggak usah nih PHP anyar sing ngejek tembe buka. PHK ini sebenarnya ora arti. Masyarakat awam. Iya berarti bangsane vendor sing mak buka. Vendor. Sing anyar sing tembe mak buka. Nek iki siji ge lha kuwi siji munggahke kualitase, keloro linkmu diperbanyak. Nah, kuwi. Nah, tapi ono lah Mas, sampean selama pengalaman motret ki ono sing klien juga pakate murah tapi joke sing larang. ya kuwi akeh wis ciri khas. Joke rewel lah, Rewel rewel. wis ciri khas ngene. Sing bangsa plus 62. Plus 62. Jalo murah. Iya. Njok bonus. Ah, Kamu Aku udah siap jowo ngelarang. Aku semua jowo ngelarang. nah, kuwi ngene Oleh patang-patang. Nggo biaya produksi bae wis oke. Iya. Yo awakmu pengertian. Nek pengen murah yo cetakan kuwi nggo pesen fotokopi. wis acarane akeh Mas, oh pagi, siang, malam kowe ngombe obat sih Mas. Iya. Tapi mana cara-cara saiki akeh kok Mas. Yo makane yo. Iki mantenan iso njak dadi ya akeh kok. Oh, iya. Ah, kuwi Pengertian juga. Kene kerja balik kerja ora rampung. Langsung jek ana kerjaan ning omah. Oh. Backup foto, sek lali kuwi di backup. Nek backup bujur ya Mas. Beda mana? Beda jumlah konten. Iya. Lah kuwi sakwise motret video rampung kerja yo
kamera memori di backup, ben aman file. Jangan lupa backup bosku. Jangan lupa backup kuwi penting. Tapi kancaku ana sing ngomong Julian Sumadewa biasa upload. Jangan lupa backup. Rajin backup jos Mas Juki. Nah, kuwi juga terus termasuk apa ya mau Nggo klien ki. Nggo klien. Nah, terus wis sampean ki tetep tak kerjake. Nah, jangan jadi cepet. Yo kan kene kan balik kerja ora langsung besok. Ana kegiatan Ngomong anak. Kadang waya-waya rame juga motret meneh Mas yo. Ya, Kan meneh. terus sisa hari mungkin Mas yo. Durung mesti kene motret Bali sore. Iya. Paling ora kadang Bali nih. Misal acaramu rampung jam 10. Ya nang backup paling ora ya nang lokasi Bali backup ngono perjalanan. Durung nang omah sing nggo mangan esuk mangan beres Pak ngedite kapan. Ya kuwi nek sing iso ngeditol ana sing durung ono perbaiki manajemennya kuwi. Iya Mas, ora kalau kerjamu Jadi sampean tak ini- kerja mesti istirahat kan, oh. Istirahat. Pijetin lagi Mas. Nah, Ora. sing salah pengin pijet yo pijet. Pijetin ini Mas, link Mas. Ayo kameramenku bar motret pijet ning belakang. Ini deh ya, aku nih channel ini. Sing kamera iki lho kuwi. Pijet. Kayak karena saya mau pijet terus Mas. Abre mari. Terus Mas, Apa mana iki yo? Mana iki? Oh, kalau kesah videografer juga. Hmm. Kalau ditanyakan, mriki Mas, kalau kesah. Kalau nek videografer kok Sering sering ini biasa kowe mau lah. Wis komunikasi apa priye tentang wine? karo Sering video iki. karo foto sok Mas ya. sering ki kadang ki yo amit jauh ki masuk karo foto pas kan aku video lah kadang ana foto juga kadang ki Nah, kuwi iya. rebutan momen kuwi sih kan time of shoot foto karo video kadang ah gila apike pas ki yo kuwi jadi kan foto karo video kan pak jejeran ki kadang ya kuwi bentrok Ya kuwi nek sing satim paham. nah sing saat ini iso Harusnya sebelum ketemu sama vendor lain kuwi Ada harusnya obrolan. sisik diskusi. Iya, perlu briefing. Biasanya kita kasih Iya, orang iya. bentrok salah paham. Misalkan cak video anyar, cak foto anyar, foto sih gue kenal lo gue yo. Nah. Terutama nang foto keluarga kuwi Mas. Sing nggo video ora usah center kok. Nang keluarga tukang foto emang kudu center. Engko nek sentak teke milih Nah, Mas. saya kayak Mas aku takon. Kok saya kok video kadang ono sing nggo kamerane gede dipanggul kae Mas. Ono juga sing teke kamerane cilik terus di nggo video ki Mas piye Mas kuwi pengertiane. Ya, Kadang kan nek wong awam ora mungkin ora ngerti nek koyo sing awam lah. dhewe kan mungkin Ya, si awam. paham ngerti Jadi, antara mungkin pembedaan iki apa iki Mas. kesalahan yang Pekalongan ayo aku ngomong kowe iki Mas sing membedakan ki jarene iki sinematik iki kudu kamerane cilik-cilik sebenarnya ora Mas sing sebenarnya sinematik yo duga juga ya sing sebenarnya video ki yo apapun alate editingnya ki yo orang kudu yo walaupun nggak kamera gede karena bisa diedit kalau sinematik bisa Yang penting misalkan konsep loh. misalnya konsep ada alur ceritanya Iya. Berarti kowe sing membedakan iki editannya Mas. Konsepnya. Konsepnya juga. Gambar juga mempengaruhi kamera kuwi karo kamera cilik oh misal kamera gede tapi wis iso Full HD atau bisa 4K atau bisa selebihnya ya enggak masalah. Nah, masalah harga nih Mas kuwi gede karo cilik iki padha apa piye? Apa membedakane? Sing gede Sing luwih enak Mas. luwih larang apa sing gede luwih murah apa piye? Gede kan langsung. Apa dia? Iya. Iya kayak sing video. Ya tergantung Mas kalau kamera sing gede hargane larang ya juga. Oke. Oh, kuwi tergantung kualitas juga Mas gambarnya Mas. Tergantung kamera. Kok sih? Oh. Terus terus nek pas soal direct Mas, piye? Soal dari piye Mas? Mesti kuwi iki momene asline lebare. Sing tukang foto terus mau rampung, apa bisa rolling, apa kuwi nang apa? Kadang aku negosiasi karo klien dhewe Mas, aku nek negosiasi karo klien. Penting komunikatif Mas. Ya komunikasi karo kliennya api ono sesi sing dhewe Mas. Komunikasi itu penting Oh, komunikasi. komunikasi iki penting. Soalnya padha bae Mas, ketika wis mau foto saya wis di pose wis kesel iki kliene. Sedangkan video urung oleh stop Gini ya. Ini Mas. Ya bi aku kadang komunikasi karo klien, Mbak, misalkan pengen istirahat sih, yo tak waktu istirahat. Tak waktu istirahat kok iso tak geret neng ndi lah apa katakanlah ning hotel apa tak geret neng Apa Mas? Pasti aku mau tak geret Mas. Bojone wae Manten Pas kita derek ning daerah hotel
kan itu setelah enggak iso istirahat. Tapi napan mantene bar difoto kan kesel Mas. Kesel. Karek video kan apa? Wes Mas wes rasa video itu. Nah, lebih sama solusinya berapa? Nah, lagi berarti kan ada teknik editing. Sebelum apa post production gitu jenenge post production jadi setelah produksi kan ono setelah selanjutnya lagu ini editingnya baik pinter-pinter editingnya pinter-pinter kuwi jadi direct-directnya cukup spesifik wis. Yo piye carane gawe mantenmu kuwi mute ben enak. Nah, Kuwi paling penting yo kabeh fotografer aja jengkelan. Nah, Dijupuk tutupmu. ojo Tapi kakak kalau kadang ono sing lho fotografer mau domongi jengkel. ono yo Egois. terus sama ora kurang sopan antone. Kan pasangan yang siap Iya, piye yo ngene tetep. itu tetep ojo Ojo jengkelan. Kadang yo aja jengkelan lho awakmu kerja jengkelan. ayo sana ayo Korea nopo ora merah kowe ya kok Jangan lupa sih ini. Anji Mas Apa pasun? Anji syukur kene Kayak jalan belah tekan kayu. Bang ayo. muni yo. Bu kayak pancen kok. Ana soal poso pre Mas, nek nyanyi iki pre Mas, sampean. Tetep Oh, poso. poso. Ada Kita yo. poso. Kowe sing ati iki jane padha bae tang foto oke. Iki cuman gue pengen share bae lah yo. Iki pre Mas. Nah, iki sing spesialis iki pose. Iki aku kan jangan aja koncoku. Mas Rian, Pratama. Ayo Atau Mas Yayan. Mas Yayan. Kan iki biasanya jadi koreografi. Iya. Spesialis pose. Pose. Oh, berarti gantian aku. Mumpung sampean ning kene Mas. Siap. Biasane ki ana wong tukang foto, tukang video ki aku ki Pak ngosek ki kok ada kaku terus iku ada iku. Tips iki apa Mas Ben? Hasil foto niki luwes apik didelokake penak kok Mas. Siji komunikasi. Siji komunikasi. Dua sabar Mas. Sabar. Ketiga yo telaten. Sabar Mas. Sabar. Nah, saiki aku metakan kan jenengan Mas. Kadang sok ono iku kan namanya proses mantan kan akeh Mas, otomatis kan kesel. Mantan kan otomatis duwe rasa kesel kan namanya manusia Mas. Kesel. Ya aku kesel. Nah, iki kadang sok ono Mas. Mas, pusing Mas, aku kesel Mas. Engko meneh bae apa? Pusing Mas. Oh iya. Kita yang nomor satu berusaha sih. Berusaha dulu sih yo. Berusaha. Coba takon api-api kok. Berusaha komunikasi, bikin dia nyaman sih. Ada nyaman, habis tidak akan lho. Terus nek wis kene baru kerja, mose. Nek tetep kene wis berusaha tetep semaksimal mungkin si klien iki tetep ora apa jenenge nih? Ora bisa kerja sama karo dhewe. Ya wis, kita pasrahkan karo kliennya dhewe. Oh juga ndek maksud juga membawa dhewe juga sih. Yo yang penting Nah, apa? disemangati. Semangat tetep, Bro. Tapi kan tetep kadang Aman lho. Wong kan- Sampeyan wis yo. kadang kan wong kan ora ngerti kabeh sih Mas. Ono juga sing atot, ono juga sing enak, ono juga sing Ono juga Mas. macam-macam. Aku jadi jaringan nih Mas, aku benak kali ya tak omong yo. Tuh, diprat sama Mas, diprat. Mas, esok meneh Mas, kok motor sama dikek kok Mas. Perhatikan antisipasi Aku kan bukan sok komentar apa be, aku udah foto basic belajar. Maksudnya salah satu cara ben gue kira orang chemistry ke klien gitu. Contohnya simpelnya ngene wae. Klien kan yang dua dekorasi yo. Nah, terus yang ini ya. Nah kan klien itu dekorasi otomatis kan Pelaminan. pelaminan lah yo, ada dua pelaminan otomatis kan kesel. rapat deh Mas. Kok kesel haus sih Mas, ngelih apa coba macem pin ngombe iki. Nah, kuwi ki carane kuwi ki kesempatane kuwi nggo juga atine klien kuwi. Jadi simpel ngono. Pikir sapa Mas kok iki? Kancaku Mas. Kancaku tolong Mas. Mas Yayan. Aku dijeli Mas Iya. Yayan sing ndase saiki gundul. Lha kuwi simpel iku ngono. Kowe ndeloke klien kok kesel ki kok pengen ngombe ki. Lah kuwi ki kesempatane kowe ben pendekatan karo klien ben kok kedepannya hasil mungkin apik ngono lho. Ya aja semas-semas juga kayak aku apa Mbak, Mas, aku aneh diminum. Lah iki berarti ki apa vendorku tukang fotonya apik ki. Aku ya termasuk servis pelayanan. Plus tapi yo nek wis ono Customer service. nek wis ono WO-ne yo. Kasih WO ya. Yo ditor juga iki
pesen nggo fotografer, videografer. Rias ra. Nah, misal ya, Rias napa ora? Rias aduh kok iso iki. Udah sini santai sih makan jam. Soalnya ini kan apa ya jenenge kan motret ning gedung ono prasmanan. Oh, iya. Ya nang motret ning arep pelaminan. Yo nek bisa aja mangan ning arep Iya. pelaminan karo ngombe ning pelaminan. Masuk. Ngarep Aja pelaminan. ngombe Masuk. Meneng rokok masuk. kok maneh rokok gue ora sopan. Mending nek pengen ngombe segala macam. Ya, Ini ini ono acara rolling karo kanca. Siap. Mending Oh. ingin memburi sih. Ada waktu jeda. Bisa ngarep resik Mas, oh. Ngarep TKI ngapa resik. sih ning nggon. Ya, mesti. Stand movie bersih. Yo ini kayak lugu sih mau sekat Ya, gue kayak itu. attitude sopan santun. Nah, ben sopan. Ora Mas, dene sik pose sampean bisa ngomong ngene kuwi ne. Ini wajahe, ini meralap Ya sampean. kita ekspresi juga, Oh, wajar ekspresi. juga, sadar. Nek Contohnya aja, Mas, saya mau dinyo iki pernah Mas. Nah, Ini bakalan nih. Sebelumnya kita juga ngomong karo mantan Sin. Amit sewu Mbak. Iya, coba Amit sewu. miring sithik. Amit sewu Coba Mbak, kayak Mas. kasar. Kita maksudnya amit sewu Mbak, Mas. Kita kan ngemek badane si klien ini sih. Kan takutnya kan nek mbok anu ora trimo, apa piye? Ah, Bojone kan nek bojone ora trimo, apa di mantene dhewe wis ora trimo kan juga kene kan artine lancang apa Mas. Jadi kan Pamitan amit sih, sewu, Boyani. amit Mbak oh gitu. Tetep penting. Supaya sopan lah. Sopan kok, penting sopan. Karena juga iki yo nang iki sithik ta yo. Kan iki sesi keluh kesahan to. Ya, siap. Ya toh. Sesi keluh sakit di kan sering ning jarene Mas Faik ning gedung ana prasmanan. Lah prasmanan iki nek bisane apa nganggo asmaske sih yo tolong ki dipertimbangke nek Kambing guling kok. kambing guling asepe Mengganggu. mengganggu Ya, bisa nih kualitas baik. juga kualitas ya kurang Biasanya ki mangle kamerane sampean kok kamera bodol. iya kopi mah terus Padahal iya. iya padahal cok bodoh wong dhewe kene Nane blower kae pernah Mas, jarang sampean. Pokoknya Oh iya cok kadang cok atis ya. Anu bayi-bayi ini Ya oke. gue nek tarkam kadang yo ono blower dikene banyu crot. Yo bener. Ya atis. kesane kok konser Mas ono banyune yo. Ya tapi kan kuwi mengganggu gambar. Iya, kesane yo. Ya nang kamera apa adis Mas. Kamera bisa Mas. Ora mek embune Mas. nah kuwi Oh iya aku kan sebagai tukang foto juga Mas loh. Ngakui Menurut ya. sampean, Hah? ya menurut sampean ki kadang sok ono dekorasi nek kadang kan nek dekorasi kan saya kan muncul setiap saat kan beda-beda Mas. Kadang pernah menang kan mesti dekorasi sing lampu warnane violet terus madepe ning ngormaten Mas. Ya gue wis resiko. Resiko. Bagaimana kita nih mau Mas? Iya. Pinter-pinteran aku Mas. Pinter-pinteran. Itu juga kan kreativitas dari tukang dekor Mas. Jangan disalahkan. Lampu Yang apa penting sih? diskusi. Berarti konfirmasi. amet jauh Mas iki lampune tak hubung gimana Mas? Nah, Ben? oh, Mas maksudnya pengen gambar aman. Ah. Kalau lampu iki kan abang biru nggih raimu kan dadi abang lucu. Apa ya? Kok tanah semua Mas? Violet. Ya sing video violet. Sama sih video sama. Mas Apit. Apit Yahya. Apit Yahya. ojo kali di-follow ini Ojo bisa. Saya kepingin jadi mentor sinematik Pekalongan ya. Oh, ada Mas member iki. Oh iya oke. Gue kabeh ki promosi ki oke. Mungkin sih bahas tentang dunia iki. Ning kalau kan nembe ono muncul anyar ki. Iya, Komunitas Mas. apa? Iya, Sinematik. sinematografi Pekalongan Sinematografi Pekalongan. Iki gue sing Saya pengen belajar. Silahkan. Apa tau Mas itu kan gue video lah nek fotone iki apa Mas? Ano? Tahu ya, Kancaku. Ya, Betul. komunitas ngon kancaku. Ono. Tanggo merek sih Mas Mas. Ono wacana kok maksud. Ora nyebut merek ki. Oh, ya wis Orang ono aku kan buat sing pemula pengen Belajar. belajar. Yo, ono. Sinau iki. KFI Komunitas Fotografi Indonesia Chapter Ah, Pekalongan. terus apa mana Mas Ono Tera? Monggo yen sing berminat gabung tapi aku ora gabung. Soalnya waktuku emang wis sangat. Editan. Tapi iji tok apa nuliane Mas? Ya ada banyak di daerah-daerah. Nanti cari aja Mas. kalau sing kasih Mas kalau sing temu ki sih yo ah iya Kalau lucu Mas sama Mas yakin. Sekarang gabir. Yo. Koe
Dewe wis ngomong panjang lebar yo. Apa mas cukup ya? Cukup. Closing. Gua gampang nek ono waktu maneh kita bisa beli 24, oke? Cukup siang intine iki. Nek seneng karo iki di-like sing akeh. Nah, di subscribe, di komen sampai pin opo. Locengi. Aja Notifikasi. di like, comment, and share. Gua suara Pak di share. Oh, paling gratis. ilmu lho iki. Semoga video ini bermanfaat loh kabeh sampe. Kuwi follow IG ku. Iki Mas iki Mas apa Sufi? Mas Sufi kok iki nang misalnya Mas Faik. Mas yang pertama. Biasa. Ada 10. Mas Faik titik ID. Angel coy. Indonesia. Oh. Mas apa? Mas apa kan? Aku Twitter, Twitter. Aku Akun lagi Mas, akun lagi. Sekarang delok sing link-nya Mas. Apa Mas? Iki Instagrame. Instagrame yo Nang Instagram. Temen-temen temen. Mas Sam. Nek Sam, aku Mas Sam. ngapurane padha bae njaluk tulung di-follow asale follow ku ki sik 200 soto. Siap. Arane @sambudi_risial. Jenengake sing duwe reklame Mas. Paman Sam. Aku calon pisane. Paman Sam. Kayak beda, kayak wong sampangan. Ya ini nih cukup ya Pak cukup ya. Kok ketepane ana sing pengin tak bagi maneh. Gua tak undang ngomong iki meneh kok ya. Siapa narasumber lain wis tak undangke. Nah, ada pertanyaan iso juga tulis ning komen-komen iki sore iki. Sopo sing pengen diundang di komen, sopo sing pengen diundang di komen. Nah, pengen ngundang. Oh, bisa jadi ke depan kita manggil model-model. Saling oke? Setuju. Yang Terus pengen bahas komen. Komen Oke, oke, siap. Yuk. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sini. Jangan lupa subscribe. Like, komen, Notifikasi share. diaktifkan. Oke? Ting ting. Cut. Oke, mantap. Oh, jangan. Jangan. Film-film